Dereng ulun kapurpa risang pamor pingrat mring sahanan ingkang mring kanan siheng kasih Wilahing awigna mastu Rama Sidhem. Awigna mastu Rama Sidhem silat mring Hyang Jagat Karana sirang tondo kawisisaning bisana. Sono sinambung langning mlumbu wis tumaksil stantun lambahing budha jinandra putra katela tetula-tulat. Mrih rabding paredya winisuda trahing kang dinama Dama pinardi tameng lalata rawir-wiron kalapa wisubara pasiten pawruh sadenga tinandur tangkar pangkar kawiyan dadi gunung-gunung bepanjengan angrang sang langit lenggak-lenggok lampahe to kang mijil saking sendang pening tirtandi iline kang minara para pranung kang tinampi wadhuk bentung-bentung kinaru hengleni sawah menyang pategalaning Narakisma mokal pangling tetani basan datan ana bumi sak cengkakeng sela sadaya tinandur ingkang murang kapipandya Bathari Sri anggelar pasabinan Yayah Rukmi sare kang pinangga Pratiwi pategalan kula pulih ingkang rembya godhongane ambek kowe nganti kaya manglun witane Polo kependhem polo kesimpar polo kumantung sadotan kujiwa sinawi tukulan kang mawe kesarasaning diri Iya raja kaya dewen sansaya ngrembug lampun sangap glaring mangkunan lampun wanci sarap surya samya bali mring kandhange sowang-sowang. Tatanana carane kandhang anggo nanjing malang lebet tebih saking tindak Durjana Jeti. Samya sayog seka kaptya kaluhing nusa bangsa tuwin negari ing Dwaraka. Kenging binasake negari ing Jenggala Manik nalika semana lagi manjing mring jaman kencana. Panjang punjung pasir pawugrala jinawi Gemah Haripakarta Tata Turta Raharja Dasanegara kang gedha bore. Padang Jakati dhuwur kukusé Turtada kuncarane. Turta kasusure manca praja lah sinenta wau. Ingkang asta pusarangan del bangsa negari Dwaraka. Menangiro den ucapna dasa namani Sanata dasa 10. Nama wis mestani jejuluk Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna. Nalindra pepakuning bumi ingkang angguang jejekaken kautaman risak jega lenggah ing madyaning Damarcana. Datar mantra-mantra sipating ubata yayat dewaning kabagyan Sang Hyang Bathara wis nanging jawantah. Binayang-bayang sang jaring para hapsara hapsari. Kawis ketingal manggu ketanggu Jaka paloro-loro banyak dalang arda walika sawenggaling kidang kencana kang sarwarna. Katon sewanipun sangya para kadang miwah sangjaning para senopati Nayaka dan Punggawa muwung ingkang lenggah wonten sak pepengkaring Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Mung satunggal garba ruci senopati negari Ndrawati Sang Raden Arya Setyaki ya Raden Tambak Yuda ya Raden Singa Mulang Jaya. Mung katon wiswanipun Sang Nindya Mantri pangarsa muka negari ing Dwaraka bedalem ing widara kandhang negeri Sang Rekyana Patih Udawa ya Sang Rekyana Patih Kresnengkara. Mung mula sanjaning para kaludas ingkang samya gandeng pasisiran jejel yel rapet pepet pipit parsasat topan denggol datan posela. Labun sing kadhaing marusi bueng jawi ambludak gendera rontek umbul-umbul kekiterangan danu yain monting mangsa labu. Payung megamen ndirik jamu barat ing mangsa rendheng. Tumbak ing rangap pindhane kadya jati ngarang ing mangsa katiga. Prandiring mangke Sang Prabu Sri Bathara Kresna nampi wiswanipun ingkang putra Nalindra ing Raju Tresna. Nenggih Sang Prabu Setija Bumantra Kasura. Ya Sang Bumantara. Prandiring mangke tidhem permanem madaning masewaken negari Dwaraka nadyan kondhan datan ngobah samira datan mampah kabyar sumung swaraning paradonga yang panglik ing maranggana sigur marwani pangandikan datu kumanggling wijining panduka Sang Prabu Sri Bathara Kresna
dereng kapedharing lisan. Mangregaram ning sore mangken tanpa siring Kalepan omah emas-emas mulut ning Sritinon ning pasewakan busana maneka warna Oh
Pak Puspita ing Podyana Miyang manca sarwa rukma rangging manik Narawata Obro prabanya kang sumirat kenyaring teja laliwaran ler kilat sisiring tradek wimpo kekanto mrek minging kajuping Maruta mandung separan kang mangambar kongas ngepeke jroning pasewakan Anjrah ingkang Puspitarum kasiliring samirana amrih sakar kadung Niwang Sukmana mangadilini ana sasmintara Ung bawana langgeng sinunggi tatanawrat ora mengko dhisik Kakang Patih Udawa Kakang Kresnengkara marmane ndadekake kaget pekenira Kakang Patih Udawa wondene jeneng Paringsun wiji ana ngarepaning manira Kakang Patih Udawa Mbah nut-nut ninggi diwaji semban kula penganyuman kula ning Madyapada prating delahan Gusti kula Sang Dewaji Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Sinuwun paduka miji dhumateng wiswanipun ingkang abdi kepatihan ing Jawi sanget damel kuwatos sing manah pindharan salomba pinanjer ing alun-alun kumitra caruk maras. Nanging sowan kula sareng wonten ngajengan paduka tebih saking raos kemarasan sinuwun keparing kang abdi kepatihan cumadung dawuh kula arsa mabuku Susilastawa. Midhangetaken sabda panduka paduka Sang Tata Sinuwun Prabu Ndrawati. Ya inuk-nuk. Marmane sira ingkang dadi badal wakil ingsun marata diake pranata tata rakit ing kaparajan aturna maring panjenengan ingsun samendang jana nganti geng karempin. Prawingking sampun paduka dhawaken tartemtu kula mboten badhe suwala.
Sedaya para kawula dase negari Ndrawati samya manunggal tetunggalan dados tunggal akaluring nusa bangsa tuwin negaring Ndoroko mandhapipun dumateng para abdi keperjurit inggih boten kendhat nggenya tansah gladhen olah kridaning aprang sawanji-wanji praja paduka tempuh parang buka tartemtu boten badhe gepok unca paduka Gusti kula samruta ingkang abdi kepatihan remuk kasawurna putung semonggo kabandhem sinuwun nduk niki gawe bombong sartane marem tiasingsun teka jangkep kang dadi aturira marata diage karyan ingkang utama tindakna slamasi urip Kakang Udawa mriki sampun paduka dawaken tartemtu kula boten badhe suwala ora mengko to dhisik kadangipun Kakang Yayi Setyaki Dimas Singomulang Jaya padha kanthi raharja saksowane Dimas Garbaruci ana ngersanipun Kakang nuwun apir pasang klimat tabi dinebi nengi laduri dumawahing tawang tuwang linepat ning tolak pandu Koko Prabu amiji dhateng pisuwanipun ingkang rayi Garbaruci parang wilujeng sowan kula tebi saking Rupita kula ngaturaken sembah Budhi kula katur iya tak tampa pangestunipun Kakang Tampanana sampun saged den kula pundi ora mengko to dhisik ora pangil ingkang praptana ngajenganing sun ora kejaba mung atmanjaku ngraju tresna anak anungan nindita bocah mursid bisa mikul dur mendem jero marang wong atuwa aja mung kandhek ning mangucap nanging kababaro dadi pakarti setija Bumanara Kasura saksowane anakku cah bagus traju tresna nggih aratu traju tresna padha kanthi raharja saksowan mono ngersaning wong atuwamu Dwaraka anakku cah bagus setija nunamit masang kaliman tabit bina iki landul dumawahi tawang tuwang linepat ning tulak manu ya jagat pangestu karo wayahu Bathara jagat nuwun mangke Kanjeng Rama antuk berkah pamujinipun paduka Kanjeng Rama saha pangestu ning Jawata sawanipun ingkang putra ngraju tresna punara kasura mboten manggalangan setunggal punapa sawan kula wilujeng kalis ning sambi kula tebih saking Rubida Kanjeng Rama mboten langkung kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Rama. Iya sembahmu tak tampa anakku cah bagus ora pangestu ning sun wae Tampanana. Sembahipun tiyang sepuh arsa dayani dhateng gesangipun Kang Putra. Pariwaksa kula cancang puceng peri dumawing widangan kapeteking jaja rumeketing perdaya ndadosaken cahya nercahya daging rakayiwanen Rama Prabu. Ora lewat parawigat nunggon mung ngadhep sampun betun kirang prayogi setija wonten timbalan ngembil kamardikan sekawit pun Rama bakal nanjaken lan nimbali kelawan jeneng para wondene apa to kang dadi wigati ning nggon muswana ning Raja Negara Ndarawati teka beda kelan padatan ingkang wis kelakon sowanmu tanpa tinimbalan anakku cah bagus menapa sekintenipun kula sampun dipun kemarangaken wonten ngajengan paduka Kanjeng Rama marata diage ndak paringi purbawasisa matur sembah nuwun Kanjeng Rama sawanipun Kang Putring Traju Tresna sepisan ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhap padha Kanjeng Rama Prabu Ndarawati wonten tungkap angka kalih wonten pundi malih lampah kula lan sinten ingkang badhe nuntun dhateng gesangipun Kang Putring Traju Tresna senajan to kula menika nalindra nanging ewa semanten sepinten agengipun derajatipun nalindra menawi kula tasih nggadahi tiyang sepuh ingkang tasih sugeng paripurna wonten ing Madyapada pramila kula kedah tansah mboten kendhat tansah nyuwun donga pangestu lan sabiyantu senjata pitulung wonten ngajengan paduka Kanjeng Rama ngemuti dhateng perkawis negari Traju Tresna ingkang sampun wonten tigang candra ari kalenggan sak mangking taman magebluk Kanjeng Rama kula sampun kupadi syarat sarana karti sampeka kik murih waluyaning raja negaring Traju Tresna nanging sak mangke magagar wigar datan antuk karya pramila sak mangke gandeng kaya-kaya sampun bingung kadhi sampun boten wonten tinggal maling Kang Putra Traju Tresna sampun boten saged nyumurupi kados pundi anggen kula badhe gagapi dhumateng perkawis menika pramila gandeng paduka Kanjeng Rama sesembahan kula menika nalindra ingkang saestu saged damel pepajar dhateng manahipun Kang Putra Traju Tresna
samangke kula nyuniku pamrayoganipun Kanjeng Rama murih waluyaning para jenengari Traju Tresna Rama Prabu. Leng-leng ramyan ingkang driya liri Hyang Candra katawengan sumu ing jas kato redan lemut kabyarsaning rucin arem-reming driya manawung kekuwunging Hyang Wisesa ya jagat pangestu wayahu Bathara jagat gawe kaget sotane wong atuwamu teka sak mengko nampa penangisian majaku ing Traju Tresna ngendika yen to sak mengko negara Traju Tresna ku taman Magebluk nggih Setija kula wonten timbalan kaya ta dene kemasang yuja katuji nginu sartane kaya dene ingkang aran kodrat wis tumapak ana ing sak ngarepanmu nggih pun Rama lagi wae Purnama sasmitaning dewa wangsiting Jawata kalamunta Jawata bakal metedhake wujuding kanugrahan ingkang aran Wahyu Manik Imandaya trutuhku Marasari mangertya kalamunta dewa paring dawuh sok sapa wae najan to kawula cilik ingkang keduga bisa nggayuh sartaning kadunungan wujuding Wahyu Manik Imandaya keduga sak mengko bakal pinardawa kamulyane mula kang saka kuwi nggih gandeng tak kira jeneng para kuwi uga putraning Nalendra uga kalebu putraning dewa marata diagi mbok menawa jeneng para Setija bisa neter marang ketrimaning uripmu sak temah bisa nggayuh Wahyu Manik Imandaya Trutuku Marasari temah bisa walya nirmala temah jati temah mulya negaramu nggih Setija Narakasura sikra yen permana kanca sikra ngrakit nawang sesangka nawang sangka nalin trombek marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrempak ing wadya kurdukura reka giri-giri waduh Kanjeng Rama saestu bombong rosing manahipun kang putra pun Setija pramila sak pangkit wonten pundi maragi kula kedah gayuh lan wonten pundi papandhungipun inggih pinangka lantaran anggen sak mangkit dewa badhe matedhaken kanugrahan kang awasta Wahyu Manik Imandaya marata diagi miturut dawing dewa sabdaning Jawata miturut sasmita ingkang wis ndak tampa Wahyu Manik Imandaya sak mengko bakal tumedhak ya ana lantarane mapan ana ing pertapan guwa Karinawa sawana nglebur tapak asta sartane sawana ngrsaning pandhita ing guwa Karinawa ingkang peparap Sang Begawan Sukmaningrat marata diagi Setija netera marang ketrimaning uripmu sak mengko dina iki uga tak utus supayane budal mbok menawa bisa dadi lantaran waluhaning praja negara ing Traju Tresna waduh iki prastawa dawuh paduka badhe kula candhingga jimat wale-wale menapa dinten sak mangke iki sak menika uga kula badhe nyuwun tambahing pangestu badhe sowan wonten saring Sang Begawan Sukmaningrat marta diakitab balang puja puji santi rahayu lanang juritmu nggih Setija anakku cah bagus
saking pasewaken negaring Dwaraka nenggih putra Ndrawati nalendring Traju Tresna wau. Denula dening nata Ndwaraka Sang Prabu Sri Bathara Kresna sangka gedring tresna wonten ngarsanipun kang putra nata Ndrawati tansah angulat marang tindahing nalendra Traju Tresna. Den dulu saya tebih temah ical kakedhepaken Sang Prabu Setijaba Mana Kasura kedadak kabireng ngaloki Sanjung para kawula tasih samya maratelaken bilih wonten nayakaning praja ingkang swanten negari Dwaraka tansanis kejawi namung Pandhiting Sukalima Sang Tapa Begawan Durna minggah ing Datalaya sinambi jejekitan arep pepeh pindha sata metarangan. Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra bale lumut tambre kanggang awit padha dencengan yu jagat pangesungara Setyaki wonten timbalan sak wetara wektu nggonku tansah anyawang marang budhalat majaku Traju Tresna dumadaken aloking para kawula padha ngandhake yen ta ana sawijining daya ingkang ngeduga bakal sono ning Prajanegara Ndrawati ora pangling Paman Durna ing Sukalima wilap jagat Dewa Bathara. Monggo kadang suwanipun Begawan Durna menika. Ya lungguh kang marayoga. Sampun boten kurang marayogi. Nun mangke bapa penemban Sukalima. Rawuh wonten Prajanegari Ndrawati ingkang putrapun Sri Bathara Kresna ngaturaken pambagya harja kunjuk wonten ngarsa paduka bapa penemban Durna Sukalima Paman Kumbayana. Kentas waru gembal manyar-manyar
Duk neng dungkul wana alas dadi wana. Oh la taala. Samangke sowan kula wonten negari Ndrawati kairing jatelan. Sowan wonten kersanipun anak Prabu Sri Bathara Kala. Anak Prabu Sri Bathara Kresna anak Anggir Ndrawati. Oh, Pambagya Raja sampun ingkang paman ing Sukalima Tambi nggih. Wilujeng sowan kula. Mboten langkung kula ngaturaken salam taklim kula kunjuka wonten ngarsa paduka anak Prabu Sri Bathara Kresna. Kaget sotaning manah kula Paman Durna. Nggih, sampun adat sapunipun. Kasing krompiang-krompiang kae. Kae mbok dinae dhuwit wae terus kon lunga jajan ngono. Nggih. Kaprayogakaken lenggahipun Paman Durna. Sampun mboten kirang prayogi nggih, sampun mboten kirang prayogi. Wah. Kula samangke mlampah tumuju wonten negari Ndrawati menika sedalan-dalan wontenipun namung wayangan. Kula sedalan-dalan mlaku, pendak enten bali dusun mesti niku enten wayangan. Pendak enten bali kelurahan mesti niku enten wayangan. Pendak enten wayangan mesti enten othok. Nggih. Sampun boten kirang prayogi sowanipun keng Paman Sukalima nggih. Paman Durna wilujeng rawuhipun. Udawa iki. Inggih, Paman. Ya. Antuk pamujimu slamet sowanku ora langan suwiji apa Udawa. Ha iya non. Bekti kula katur. Tak tampa pangestuku tanpa nono. Sampun sanget kula pundi kaprayogaken rawuhipun. Kaya wis ora kurang prayoga, Udawa. Durna padha slamet. Lho apa? Setyaki liyane basa ngaturke Pambagya Raja karo aku kok kowe jangkar karo aku ki. Kowe aja klewa-klewa lho Setyaki, kowe aja sak gelemmu dhewe. Elek-elek tuwek-tuwek kaya ngene. Nanging aku sarjana hukum. Magister pendidikan. Ning Sukalima aku ki tansah dhat sinudarsana. Aku tansah dikaosi dening para siswa-siswaku. Derajatmu pendhita wiraning pertapanmu. Derajatmu nujung pujangga wiraning negaramu negara Ngastina. Nanging yen to tekan kene. Derajatmu padha karo Setyaki. Mula ora ndadekake suwijining perkara yen to aku ra basa karo kowe. Ya wis. Lungguh ning nggon bedhug karo mlirik. Ya Setyaki tak tampa. Ya ora apa-apa. Slamet tek aku, slamet. Bektiku katur ya Setyaki. Tak tampa. Wis ben ngono sisan. Tak wawahi adat sisan men. Aku ngaturke bekti wong kono ora basa karo aku. Nun mangke Paman Durna. Kados pundi kere? Mboten ateges kula koma wonten lancang nanjaken dumateng wigatosipun Paman Durna nanging ngambuk inggih kala paring sabda pangandika menggah wonten wigatos punapa sak mangke kepareng rawuh wonten praja negaring Ndrawati menapa kula sampun dipun keparengaken paring pangandikan wonten ngarsanipun anak Prabu Sri Bathara Kresna inggih walih-walih menapa sumangga Paman Durna kandang bleguduk manyar-manyar Somalole hawala kemenaga kula keprikantil buntuting selikur. Oh la dalah. Nggih, matur sembah nuwun. Sadarinipun swanipun ingkang Paman Sukalima ngaturaken pudya pangastawa mugi konjuk wonten ngarsa paduka anak Prabu Sri Bathara Kresna. Sampun sanget anggen kawula pundi damel bombong tias ingsun Paman Durna. Nggih. Dungkap angka kalih nggih. Sowan kula mriku mboten saking pikajengan kula piyambak. Sowanipun ingkang Paman Sukalima menika mboten saking kekarepan kula pribadi. Awit tangeh kelampahipun kula wantun sowan ngersanipun anak Prabu Sri Bathara Kresna ingkang estu dados nalendra pepadhanging jagat. Sernyatanipun anak Prabu Ndrawati menika nalendra ingkang atite Sang Hyang Bathara Sumaning Sang Hyang Bathara Wisnu. Pramila samangke
menawi mboten wonten ingkang dawuh, mboten wonten ingkang ngutus lan ingkang paman Sukalima, tartentu sengara kula wantun suwan majeng wonten ngajengan paduka anak Prabu Ndarawati. Lajeng sinten ingkang ngutus dumateng kula? Oh, kampuni ngono nggih. Sak mangke suwan kula mrika tebih saking negari Ngastina kula dipun utus dening anak Prabu Duryudana kapure sowan pirsanipun anak Prabu Ndarawati. Ingkang wigati nggih menika nyuwun senjata pitulung bab waluyaning praja negari Ngastina ingkang sampun wonten Sapta Candra rikalenggan sak mangke ketaman Pagebluk, ketaman Welaking Jawata inggih ketaman Siku Dendaning Dewa. Wondene anak Prabu Duryudana paring dawuh dumateng resanipun ingkang Bangsa Kalima mulih menapa ingkang dados syarat srana waluyaning praja negari Gajah ya mboten sarih jawi wujudipun kaca paesan. Kamangkon pun sewu. Ingkang nami kaca paesan menika namung anak Prabu Ndarawati ingkang kagungan. Kaca paesan menika pusakanipun anak Prabu Sri Bathara Kresna. Mboten saged oncat saking negari Ndarawati. Pramila sak mangke sowan kula menika namung badhe ngemis, nggih, namung badhe ngemis dumateng paduka anak Prabu Ndarawati. Kersa paring wujudipun kaca paesan sak mangke kabayang wonten negari Ngastina kinari waluyaning praja negari Gajahhoya nggih. Sigra bala kang tumingal prangat sampo kang samya medali lerat dadet milateng kota anyanggung mangun sang niti menjang sang adi ladinya ngadali wuwus Tresna Srawilaka kadya punta sing amregil pasti Joko Dendanya mangambak boyo ya jagat pangestu ngara Paman Durna kula wonten timbalan 1004 aturipun ingkang putra Ndarawati diagung pangaksami menawi sak mangke Paman Durna badhe nyuwun ngambil wujudipun kaca paesan pangestunipun Paman Durna kaca paesan dinten sak mangke mboten kula beta mboten kula cepeng lho kaca paesan mboten dipun asta dening paduka anak Prabu Sri Bathara Kresna inggih mboten lho dateng sinten lajeng sinten ingkang ngasta wujudipun kaca paesan sampun wonten tigang candra menika negari Ndarawati ugi ketaman pepeteng. Sampun wonten tigang candra rikanggan sakmangke negari Dwaraka ugi ketaman Sapu Dendaning Dewa. Pramila kula ngrumaosi gandeng menawi kula ngasta wujudipun kaca paesan kula kinten kawontenanipun badhe mbebayani. Pramila kaca paesan kula pasrahaken wonten kersanipun kadang kula Garbaroji pun Dimas Setyaki. Durnaila panalinganira lumajaring ratri lole kentas waru gembal manyar-manyar do ning dungkul wana alas dadi wana lah dalah inggih kula sampun saged mangertosi pramila sakmangke menawi kaca paesan dipun asta dening Pak Raden Setyaki menika. Mengapunten menapa kula dipun parangaken kula sesambetan kalian Pak Raden Setyaki. Inggih monggo mawon. Awit nuwun sewu dipun maringaken menapa mboten menika namung purba wasesanipun Yayi Setyaki. Setyaki wonten bala. Marata maju. Kaca paesan pasrahna ngersani Paman Durna mbok menawa ana pirembugan saka kowe. Nggih, pestaken dawuh. Setyaki tinunggul gadanira kang tumandang. Durung apa? Ora apa-apa. Maju rene. Ngapa aku ning kene wis penak. Lende-lende Udawa.
Jaremu kowe arep ngambil wujuding kaca paisan. Iya, heeh. Rembugane karo aku. Perkara tak pasrahke apa ora, gumantung aku maringake apa ora. Mbok diparingke wae neh. Wis ta. Mangane gelut. Ora ana wong gelut yen to kowe wani maju mrene. Yakin? Tenan. Enggak bohong nih. Gunane apa aku ngapusi? Aku nayakane praja, aku ngunggurke ratuku. Padha karo aku wis nerak Subasita. Gandeng iki wigadir karo Brahmana sing dahat Sinudarsana sang Topa Pandhita Durna. Mula aku ngaosi karo kowe. Guyu mulih ngece. Ya, Setyaki ya. Kene mara tadyake. Pasrahna wujuding kaca paisan. Sak mengko bakal tak boyong tak paringake ngersani anak Prabu Duryudana Ngastina. Gandeng kaca paisan kuwi dadi srana wayuning praja negara Ngastina. Mara pasrahna. Yo. Apa koknya? Kaca paisan ki mapane ning sak jroning kulit sak jabaning daging. Yen to pancen kowe ngarepake iki sing mbok jaluk. Endi? Sawangen kaca paisan. Endi? Lah kota sawang ora ana. Yo, tapanono. Bejane kok siadi tak sasmitani kaya mangkono mau teka tanggap. Wah iki. Kula pun dikode kalih paduka. Merga kula pun niteni Durna niku teng endi papan mesti gawe kisruh. Ora wayangan, ora jejer, ora jatilan, ora dangdutan, solawatan mendurna kalih mendem. Iya. Ha iki. Setyaki Wonten dawuh. Walih-walih apa senajan to kahanane wis kaya mangkono mesti wae Durna ora nrimakake. Merga sangka patrapmu ingkang mulasara karo Durna. Nanging kondanging jagat kuwi wis padha nyekseni yen to Setyaki karo Durna selawase ora bakal iso rukun. Lah inggih. Menika kedah menika. Wonten pundi-pundi daerah menika Yayi Mas Setyaki kudu ngantemi Durna. Nek Yayi Mas Setyaki mboten ngantemi Durna, penonton kecewa. Awit Durna menika dados leletheking jagat ngono. Iya Udawa iya nggih. Bab katentreman negara Ndrawati mangsa borong tak masrahke ngersani Yayi Setyaki. Nggih saken dawuh kula samangke badhe ngunduraken para Sata Kurawa. Mangerti yo. Yen to sak mengko aku tinimbalan sowanku ngersani Yayi Prabu Kuntadewa ing Ngamarta. Aku kudu sowan nursaning para kadangku para Pandhawa. Sababipun ana wigating yang ora bisa ndaturake ning kene. Mula kang saka kuwi aku sak mengko iki uga ingsun bakal lumawat alun-alun pepungkuran. Sartane bubana kang padha sebo ingsun kundur kedaton Setyaki. nggih saken dawuh. Ndherekaken tindak jengkar padu Kanjeng Koko Prabu lan kula badhe nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya srana dawuh maneh Setyaki. Purnagati ning Mananggilan. Arsa sangkuta kundur kedaton jeluk saking dampar cara kinabin gambaran gading. Kadharaken sangjaring para mban jedi manggung tanggung Jaka Waloro-loro. Yayah roping samudra ing daratan. Candrané Sang Prabu Arsa mandhap saking dampar cana yen Cirandra pindha jawata karing widodara widodari.
Om